Assalamualaikum. Cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bengi iki saged main ten ngene griyane Pak Ratim. Hajate nikahaken yogane ngene iku Mbak Della kali Mas Dedi. Mugi-mugi pengantene saged sakinah mawaddah lan warohmah. Mugi-mugi Pak Ratim nggih ngoten mantun nggadah damel, mugi-mugi rezekine melimpah ruah, panjang umure Allahumma amin. Ana tembok api pulase dirambati semut gede-gede. Ana arek wedok kok mlaku dhewe tak jejeri, lah kok ana brengose. Iku ngono lak salahku dhewe. Ireng-ireng nok Tegalan aku ganteng persis Deni Canan. Kabar berita sing lagi viral. Kasus pelanggaran hak asasi manusia sing ditampa karo arek balita. Aku nek ndelok kabeh korbane ana sing digepuki dikeplaki sirahe, ana sing disetrum sak kojor awake, ana sing dipisahno karo wong tuane. Nek masalah sepele wong arek cilik yo akeh polahe. Ana sing konangan nyolong makme jeragane, ana sing nyoba mlayu gak kerasan karo koncone. Ayo Mas, sama jangan dangdut Mas. Laju dangdut Mas.
sanes tabuhan serampat senes. Ditawarus no panca iki. Iya, ayo lanjut. Serampat iki mang lapo melarar rono-rono bareng. Ya, Mas. Iki ngono jula-juli dangdut ana sing ngarani jula-juli koplo. Dijogeti karo mendut lek dirasakno pancene encul kel kol tempe bongkel wongkol sendok lemah arane pacul aku nemu arek wedok dadak sirahe gundul jula-juli Bandung arane jaipong lek kathok bedah arane bolong dalane montor arane embong udel sing duwa arane bodong jajan kasping arane gethuk dhuwure alis arane bathuk buah sing kecut arane jeruk daging sing jemuno arane puno namung swanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepo ngedong titik, ngomong titik. Budi Wijaya terope kathah polahe. Benjing niki kula main ngedong kula. Kula tok tapi liyane mboten. Ten ngene kebun binatang mriko kula. Bayarane sedina 10 juta. Tapi mari ngedong langsung dipakakno macan niku. Kasida. Ya wis mulih ngenteni meneh ae tanggal 10 meneh bareng kene kabeh main. Lah ngono sih rek. Aku kok dijarno ijen nang kene, wong arek-arek sak kelombruk ngono kok. Gak ono sing metu belas. Ayo Mas, gekno Mas. Arek cek nang metu arek iki Mas. Lho jarno ijen aku lak mecoco terus nang kene aku. Wah, kancane akeh didom. Senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat orari akawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan seneng
gendeng. Dirungok-rungokno kancane, dirungokno wong akeh. Ket sore iku ya wis ngedung. Iya. Ket sore iku ya wis jula-juli. Ket sore ya wis menyanyi. Didongakno manten loro iku. Oh, manten loro iku didongakno. Didongakno semoga menjadi keluarga sing sakinah mawaddah damar. Cangkemmu nek jange ngomong benakno dhisik. Diservis ah. Diservis. Wong sakinah mawaddah warahmah. Iya, sakinah mawaddah warahmah. Ben langgeng sampe tuwek, sampe nenek. Sampe tuwek, gak ono perpecahan apa-apa. Iya. Lah ono masalah iso diselesaikan dengan kepala dingin. Cek ndang duwe momongan. Cek ndang duwe momongan. Aku nguwasno kuwade ngono kuwi eling aku biyen rasane. Kan ben tau ta dadi kemanten ngene iku. Gak tukang dekor kok. Masalah rek. Penganten kok tukang dekor iku lho. Ya tau Mas aku ya tau dikuade. Oh, kon tau. Iya. Rabi. Enggak. Lah apa? Nikah. Ya rabi rek. Wah. Oh, dadi kok nek tau nikah tau rabi. Sore kon diarak. Ya koyo umume ngono ku diarak. Iya, diarak. Adik ngidek ndok barang ngono iku kae. Enggak ngidek taek. Ya ngidek ndok rek. Kemanten kok ngidek tembelek iku lho. Ya ngidek ndok padha ae. Loh. Udan. Ya Allah, udan rek. Wong sakmene kae kok ganti air ya. Ana udan ning ngali. Alhamdulillah barokah. Iya, tanggapan kene barokah digawe udan. Jare wong biyen nek udan iku nggawa rejeki. Nggawa rejeki. Iya. Kaya Pak, sapa iki? Pak Ratim. Kaya Pak Ratim. Bengi iki oleh rejeki. Heeh. Sampai nanggap Ludruk Budi Wijaya. Oh iya. Mantu kaya ngene rame geden lho. Nek gak ada rezeki sing akeh ya gak mungkin nanggap koyo ngene iki. Gak mungkin. Makane nek Pak Ratim iku, ya. Iya. Nek diparibasane iku nang Kaltim tuku mangga. Wah, cakep. Pak Ratim muga-muga panjang usia. Allahumma amin. Nang Kaltim mangan bubur. Cakep. Pak Ratim panjang umur. Allahumma amin. Nang Kaltim mangan sekuteng. Wow, Allahumma cakep, cakep. Muga-muga mantune sing pernikahane Pak. Sapa iki Mang Ratim? Muga-muga ndang meteng. Allahumma amin. Nang Kaltim tuku rambutan. Cakep. Muga-muga Pak Ratim akeh buan. Allahumma amin. Ya jelas akeh buan. Ya nek akeh buan, ndang rene Pak Ratim nyawer dagelan. Hus. Udan iki lho, Le. Lho udan niku makane. Setake udan iki gak sore-sore mangan ngono. Lah iya, tiba kene wong ganteng sing metu ya udan. Tapi gak apa-apa to. Heeh. Udan ngene iki to anak lho. Guyub. Guyub oleh ngiyup ke wabe lho, kuwumpul kabeh. Ngiyup. Pun gopo-gopo, pun rep niku masalah ana sing royo-royokan ngono ku masalah. Royokan nggon to gendel awak dhewe. Dompet-dompete awas, Bu. Pak, masalah royokan koyo ngono iku. Bu, nanti Bu. Bu, nanti. Mulai dah. Lho, wedi ngreges ah. Kenal aku niku ambek iku mbok takoki bareng. Iya, mbok guyang-guyu ke sore manuk. To. Heeh. Pak Ratim gitu. Terbukti cinta sama masyarakat kene to. Jiwa sosialnya gede, solidaritasnya ketat. Bon yo, coba nek dibayangno, nek Pak Ratim iki apa nikahno anake mek nang KU atok lah iso sih. Ya mek ngono to. Iso tapi nyatane bengi iki ditekakno Ludruk Budi Wijaya teko Jombang ado-ado. Iya. Sing nikmati gak Pak Ratim tok. Wong sakmene kae. Kabeh melok ngrasakno. Melok bahagia. Bahagia. Iya. Bukti cintae Pak Ratim karo masyarakat kene. Ya gak wong-wong tok, aku ya cinta mbek Pak Ratim. Kok nek kate cinta bareng mbek Pak Ratim iki. Lho cinta banget aku mbek Pak Ratim. Lah apa buktine? Lho arek iki. Wis ngene ae. Apa? Kon pokoke ngomong Ratim tak kei dhuwit 100. Ngono iso aku. Eling tak gak? Eling. Ratim dhuwit 100. Ratim dhuwit 100. Pokoke nek iso ngomong Ratim dhuwit 100. Yo, gampang ngono ae kok. Temen lho ya. Iya. Sing duwe gawe dina iki sapa jenenge? Ratim. Ero ya. Ro. Lah apa ate garo? 100 rek. 100.
Pokoke dina iki tak entek-entekno dhuwitku gawe Pak Ratim. Iya, lotung. Saking cintaku ambek Pak Ratim pokoke. Temenan kon iku terbukti to. Iki jelas gak iso kon. Alah apa sih? Yulia bojone Pak Ratim. Ero ya, Dik. Ero. Nah, krik 100 maneh rek. 100 maneh. 200. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Sing penting warga kene bahagia, Pak Ratim ya senyum dan bahagia. Iya. Iya gak apa-apa. Aku bedhe ana ngene bendina gelem aku. Bendina ya? Iya. Lho gak apa-apa. Pokoke ngene Pak Ratim ngono bendina tak badheki kon. Iya. Sing nomor 3. Apa? Pecah dasmu kon. Alah percaya digandeng. Dila anake sapa? Anake Pak Ratim. Ero ya, rek. Ero. Nah, 300. Pak Ratim nanti merek gak nambahi rek. Duwe kok rek titik Pak Ratim. Pak Ratim ngiyup. Karek 100. Mesisan tantekno ge bengi iki. Iya entekno. Pokoke Pak Ratim tok intine dina iki. Iya, lumayan. Jawabane kudu Ratim. Saiki duwe ambek Ratim kon milih ndi? Ratim. Ah. Balekno rek. Ya tak to, Kan gak lemos ta. Ya apa sih ngono iku? Lah apa? Lho, dhuwitku 300 mang ndi? Ya njaluk Ratim kono. Lah aku duit tak kena kon meneh iso gak iso bayar bank. Wah, kon kok bujuki arek senengane ngono iku. Ya gak bujuki. Kok ngono duit tak kena kon kabeh padha-padha bayarane are. Padha-padha kudanane ngene kok. Ha timbangane aku rono njaluk Pak Ratim menyanyi ae. Menyanyi kula Pak Ratim rene lho ya. Iya, engko larene dhewe. Iya, bekne lho ya. Bekne. Bekne ya, bekne. Duhai senangnya pengantin baru. Rororeng. Sip. Duduk bersanding bersanda kurang. Duhai senangnya pengantin baru. Asing sumpek sing rewang. Sik. Lapo. Aku ngene iki sungkan. Lapo kok sungkan? Pak Ratim. Yo ngene iki lho Pak Ratim. Apa? Jiwa nasionalis apa nek arane? Solidaritas sosialnya. Solidaritas nasionalisme tinggi. Tinggi temenan. Tinggi. Buktine awak dhewe dikeki biru-biru. Pak Ratim, tak hitung dagelane nen 8, Pak. Aduh. Iki wis cukup. Cukup alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Ah, dilungkas Mbak Dila mbek sapa iku, Mang? Mas, iki Dedi. Mas Dedi. Masa wis ngitung duwan. Masa wis aduh. Aku ya tahu Jarot aku manten wis Iya, babak. manten anyar. Iya. Lambi putih nggawu yo mugi-mugi iki. Seneng kok ale ngatine. Seneng ya? Bahagia. Seneng ta Wak? Gilani Mas aku yo. Ayo lanjut. Heeh. Duhai senangnya pengantin baru. Rororeng. Duduk bersanding Bersanda kurang. Aduhai senangnya pengantin baru. Asing sumpek sing rewang. Duduk bersanding Dulang-dulangan. Duhai senangnya pengantin baru. Asing susah sing nanggap. Duduk bersanding Foto-fotoan. Aduhai senangnya pengantin baru. Langsung mlebu kamar. Duduk bersanding Ngitung buwan. Kon padherek menyanyi deg-degi kancane ngono. Lah deg-deg lapo? Lapo arek. Lho. Oh, tau gendeng.
lemu, sehat, cocok. Ha. Cocok lapo? Ha. Lapo? Aku gak lapo-lapo, gak ada perkara aku gak Duh. gawamu. Iya ta? Mo. Duh. Gede lemu Iya. sehat. Ayo. Ayo. Mo. Arek. Apa? Mo. Mo. Iya. Ampun aku, Peng. Sepurane aku. Ya, Peng. Nah, aku udah salah sepuran, Peng. Kabeh ku kena diselesaikan secara baik-baik. Gak koyo ngene, Peng. Carane, Peng. Salah apa? Iku mau gede, lemu, sehat. Gawa ngono bareng iku lho. Apa? Iku mang sepuran aku, Peng. Ya. Sabar to, sabar. Aku sabar to. Kok Kenapa? aku karo Wanto gak ono perkara. Apa? Iku. Iki ta? Iya. Alah. Aku rene dapet takok. Takok apa? Aku dikon Pak Mudin dadi panitia kurban. Kakek ngomong ket mang. Lah ngono penita pedi. Gede lemu sehat. Lho. Jare Pak Mudin iku kewan kudu sing lemu, gede, sehat. Ya, berarti ki mau kasih Pak Mudin ah. Iya. Oh, niku kok Aku ayo deg-degan. den-den kancane kok niku. Ya apa? Apa? Aku rene iki mau. Dia nyembelih. Lah aku gak iso nyembelih. Oh. arek gak iso carane. Kon gak iso mbeleh. Iya. Oh ngomong. Ngomong Iya. ngono ngedeni-deni kancane. Dan medeni kancane ae. Apa lah? Ron aku carane mbeleh. Jeng, sedana. Toh? Ya, arek kan garu. Hmm. Awak dhewe sebagai kancane. Ayo Ya. dudukno. Oh iya. Durui, duraki. Ya. Nah, iya. Carane mbeleh. Nah, Toh, tapi nek mbeleh kudu ono sapine to. Gak mungkin ada dhewe samene golek sapi. Iya. Iya, Terus? kon dadi sapi yo. ayo. Oh tidak. Cocok. Tidak. Cocok. Dadi sapi ya. Iya, cocok. Kayak tole sampean seket kena dibelah. Ambil ora sapi. Gak apa-apa tato arek iki garo masalahe. Bapak aku nurut ae. Ya, Heeh. dadi sapi ya. Ngene iki dina iki ge Pak Ratim tok pokoke. Ya. Aku dige sapi ya gak apa-apa. Iya, dadi sapi. Ya. Ya. Dadi sapi ku awake yo ngene iki pas. Nah, lek kate mbeleh, Hah? golek tali tampar utawa tali apa sing kuat ngono. Lho, ditaleni. Iya. Gaya apa? Ge bendrat. Lho. Ge bendrat cek sing set. Lah neyang sapi rek. Arek iku pengen budek ta ya apa sih? Lah iya. Iya ditaleni gawe tampar, gawe tali sing kuat. Gaya tampar. Iya. Iki. Iya, Ya, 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 ya. Nih, carane taleni. Ya apa? Ya apa udane tambah deres. Yo. Kastanya beli lagi. Ibadah iku gale ditunda, mbeleh ku ibadah. Masih udan gak kok. Dalen. Nah, taleni sing rapet. Tanya apa ya? Ya wis ditaleni dibatok. Batok. Batok. Yo. Sing geprek. Yo. Hei, Apa? bongkok kancamu mau tekek irek. Aja nemen-nemen. Biasa ngono ae lho. Kalian temen-temen, Peng. Mana teman-teman? Ya. Terus siapa? Ini taleni. Oh. Nah. Nah, mari taleni. Tadi. Iki pegang. Nah. Wis, Wes. sapi nek ngene iki kudu Hah? langsung dijeglang nek mari di. Yo. Iya, nek mari ngene langsung dijeglang. Gak jelas. Gak, langsung jeglang ae. Kan siang. Kesuwen, iya. Yo. Yo. Ayo, siji, Sik, loro, telu. Masalah rek. Lah apa to? Jarine gepokan. Yo. Remek kancamu iki. Gak apa-apa. Bisa ae kok. Ada. Paratem kula dibelah. Enggak. Gak. Gak. Wis.
sapi nek wis dikono ngene. Heeh. Ah. Loh, Bantu mana sapi jigang ngene iki. wah. Ya pre. Sapi sing nurut. Dikocoki. Aja ya. Sapi ning ngene iki. Heeh. Aku gocoki ndase, Heeh. awakmu buntute. Betul deh. Iya. Eh, Kalau tak gocoki ndase. ini berarti. Buntute sing arep buntute biasa pe. Hah? Sing arep biasa. Nah. Iya. Ya. Ya. Apa, Peng? Bintune sakmene. Dudu iku goblok. Ya. Ngawur. Salah tak? Kok sakmene masih sakmene iku ya. Endel konku. Nah, yo. Wis, kono niku gak blek-blekan. Ngono niku pokoke sapi ku nek mari dijeglang, diturokno, dicekeli sing rapet, takbir langsung digorok. Yo. Loh. Ya. Senenganku. Cewek. Sucit. Lho. Sing apik. Heh? Sing apik kok cewek suwit-suwit iku. Siapa dah? Sing sopan. Sing sopan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi. Ya apa? Tak rungok-rungokno omonganmu ya, teko kadoan sampai aku teko kene. Manasno kuping, ngerti gak? Sih, Bapak. Hah? dikandani kok muni bapak-bapak tak tapuk pisan rambemu. Heh? Apa? Apa kan njaluk tak idoni cek bosok ngono? Dah. Malah tepakno iku lho. Ya enak. Wes saiki ngene. Heh. Awakmu ngrasani aku teko kadoan karepmu piye? Loh. Lah aku cinta awakmu. Awakmu? Aku ya cinta kamu. Awakmu? Aku yo seneng karo sampean. Saiki ngene, iki tak tampa ya wong loro ati. Iki tak tampa liyane juga loro ati. Saiki ngene ae. Sing iso ngalahno jagoku, iku bakal dadi bojoku. Loh. Enten ono nduk kene. Wah. Aku wani. Kon wani, Bang. Wani. Aku tak wani. Duh. Aku lupa. Mulut Ada lagi. Gak wani. Ada lagi. Gak. Ben aku. Kan wani. Aku wani. Deres, udane deres. Ya. Kon wani temen ah. Ya. Aku wis krungu Iya, iki lho. kon nggodho arek wedok ya. Heeh. Sapa sing iso ngalahno jagone dadi bojone? Ya. Tah wani to, wani to. Gak wani. Gale wani. Aku wani. Kon wani. Aku wani. Temen ta? Ya. Ya wis, oke. Oke. Copoten klambine. Tak jago. Iki Coba dah. ngremuten ambek Wanto ya. Iya. Aku tak ngurusi sing liyane sih. Iya, Ya. ate ngiyup kok. Iya. Iya. Pinter. Hati-hati, Peng. Ya. Coba dah. Cepet. Wong gelut kok. Wah, ya Bre. Ah. Ayo. Balik. Aku eh. Iki handbox Hei, bok, kanggo tinju. mau tinju. Aja kuwatir. Iki wis mari diasmai teko Pak Kiai. Ya, Oh, iya. ya semai. Teko Pak Kiai. Mandi iki. Mandi ya. Ayo masukno. Kon wani temen, Peng ya. Balik. Iki nek ngantem, iki rumah sakit, iki kuburan. Ya, Wani ya? balik. Oke. Ya. Aku eh. Rumah sakit. Kuburan. Hahaha. Ayo toh. Hei. Bapak bisa dari apa?
Endi musuh? Sabar ah. Kesuwen. Musuhne kudanan sian ngiyup. Selak loncon aku yon. Wah, Selak loncon. enak seger. Berkahe nganten anyar. Ya berkait. Baik hadirin sekalian, walaupun hujan deras, malam hari ini tetap kita lanjutkan pertandingan tinju Ya. kelas berat. Yo. Pertandingan tinju kelas berat Hah. dalam rangka perebutan piala wedoan. Di sini adalah seorang petinju penantang, Ya. Michael Keping. Saudara penonton, langsung saja kami panggilkan juara tinju kelas berat, juara bertahan yang akan bertanding dengan Michael Keping. Inilah Michael Taji. Inilah Michael Taji. Endi musuh? Inilah Michael Taji yang akan melawan oleh sang penantang Michael Keping. Inilah Michael Taji. Ayo. Inilah juara bertahan. Kita saksikan pertandingan dalam rangka perebutan piala wedoan. Endi musuh? Iki lo musuhmu, Hah? Peng. Endi? Iki lo musuhmu. Iki lo. Lapo? La ilaha illallah. Le, aja wedi. Le, Peng, gabeng. Le, mlayu nang ndi kon? Goblok kon niku. Peng. Petinju kok ngiyup. Wong petinju kok ngiyup. Ayo, Kepeng. Naik ke atas ring. Wani tangga kon. Nek gak wani gak oleh bojo ayu lho kon. Nek gak wani gak oleh bojo ayu lho kon. Tinju kok ngiyup. Ayo naik. Saudara penonton, inilah Michael Keping yang akan bertanding melawan juara bertahan kelas berat Michael Taji. Michael Taji, Anda petinju dari mana? Hai, aku sih tak pikir. Kamu petinju dari mana? Hop, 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 benjeng. Juara tinju kelas berat dari Benjeng. Hei, kamu Keping, kamu petinju dari mana? La ilaha illallah. Aja kono, kok dipempeng la ilaha illallah. Kamu petinju dari mana? Samaria. Samaria. Bagi hadirin, kedua petinju berasal dari Germo. Lulusan Germo. Hadirin, saudara Taji berat pukulan 2,5 kintal. Adapun Keping berat pukulan 1,5 kilo. Apa? 3 kintal. Nyamar. Iki rumah sakit, iki kuburan. Ya. Ingat peraturan. Dua petinju. Peraturannya, nung pertama mulai memukul, nung kedua waktu habis tidak boleh memukul. Sebelum ronde yang pertama dimulai, kami panggilkan, inilah pembawa ronde Miss Markatun. Miss Markatun.
Miss Markatun pembawa ronde. Dino tang to dino tang ding dong tak dong din tang ding dong tak dong di tang ding dong tak dong pret pret prot brut awong. Inilah pembawa ronde Miss Markatun. Ayo diri sekalian, yuk kita lanjut. Awas Wanto, berdiri. Ronde pertama dimulai. Awas, pukul. Ya, balas, dibalas. Pukul, ya, pukul, ya, pukul. Ayo. Waktu habis, tidak boleh memukul. Waktu nentek gak oleh. Ayo di banyu, biar sehat. Di banyu biar sehat. Ya, di banyu biar sehat. Baik hadirin, yuk kita saksikan ronde berikutnya adalah ronde kedua. Berdiri. Ronde kedua. Ojo jepiping ae ta lah. Oh ya. Pembawa ronde Miss Markatun. Saya disodok. Gak apa-apa udan-udan. Iya. Miss Markatun pembawa ronde kedua. Tabuhane Pak, ditabuhi Pak. Gamelane kudanan. Dah, ding dong. Brut. Preketek. Dor. No. Berdiri. Taji kok jepiping ae. Kowe iki temen ta enggak ya? Masuk. Ronde. Kowe iki udan iki, saya tak pikir. Ronde kedua, mulai. La ilaha illallah. Mulai. Iya. So, punya dilawan. Makin. Maju campur ini apa? Tak wajar. Wah, iya sampai ro polisi. Bahaya ini. Ada antem dhewe ae. Cari kantor mau rumah sakit kuburan. Des. Tapi bang, ya. Kurang banter kayak ini. Jajal, sing kuburan. Ya, des. Rasa. Tak sita. Ya. Mati. Ancam lu kalau ni. Ya, terus. Mati. Wah, mati kabeh iki apa sih, Rek? Wah. Mbak, gara-gara sampean iki, Mbak. Saiki buktine kabeh delok ta. Oh. Okta mati. Kuntet mati. Taji mati gara-gara sampean. Kene lho Cak ya. Iki wong pira iki 1 2 3 4 5 iki mati ya. Cot diobong. Gak bakalan murup masalah udan. Ayo diadai glangsing dikenterno kali Brantas. Ayo sing gak ono urusan ayo. Diadai glangsing ayo. Ora tangi. Ayo diobong ae.
gak ero udan kok niku. Lho, taji kebabasan. Rek, meneh-maneh nek urusan wedokan, aja sampe digawe gegeran. Wong wedok akeh, aja sampe gegeran. Wis, ayo nanggone Glindah Tengah nontok Budi Wijaya. Bengi iki lakone apik, lakone Perawan Gunung Jati bersama Ludruk Budi Wijaya.